kang setya satuku. Mbak Dia ya, Mbak.
dilestari puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung no sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedhengah titah ingkang semebar ning jagat raya. Iya mak iya. Ri palungguhan iki sajeg jumblek aku dadi cangik, kowe dadi limbuk. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki ya lagi sowan ning laladan ngimput Purwosari Mbabatan Ponorogo. Mosok. Adate piyayi wayangan yen ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa agustusan. Ya, iki beda. Bedane piye? Merga iki tasakuran ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut runtut runtungan sing wis menikah selama 50 tahun nyatane piyayi kalih tansah pinaringan seger kewarasan. Muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon ngimput Purwosari Mbabatan. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngene iki. Piyayi pernikahan emas kok nganti wayangan iki sebabe piye? Manut pangandikane Bapak Suwito iki wis dadi tradisi, dadi adat wiwit saka leluhure mbiyen kok nok. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbuh kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa emas, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah, ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Ning parandene gandeng Pak Suwito ki piyayi sing maniak ning wayang, ya minded ning wayang. Saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Madiun, laladan Ponorogo, panjenengane waton longgar tur sarirane pinaringan sehat mesti nusul. Lah panjenengane iki kelingan nalika aku ki jane gawe lucon nek kok dadi kanyatan. Lucon piye? Alhamdulillah sowan ana ing laladan Ponorogo. Ya Allah sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Kuwi. Kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah, mosok aku ning ndi-ndi mung nonton Dalang Cahya Kuntadi tok. Sok yen ulang tahun pernikahan Mas aku duwe rejeki arepe ngundang Dalang Cahya lan madangkarane kabeh. Oh, kaya ngono kuwi Pak Suwito. Lah kok didekek ning sawah wayangane. Lah ning dalan kono ya terlalu cepet, ora masalah kok, Nduk. Pedhae apa? Gunane apa? Piyayi sugih duwe pangkat latar iki jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Luwih becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwito, nadyanto ora duwe latar, dalane ya cupet. Ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan nggih ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwito. Wah iya. Elok tenan, tetep disembadani. Dasare iki ya nadyanto ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Sing ngomong sapa?
Dudu sawahe dhewe udu iki mung dituku parine tok 1.200.000 ngono. Iya, ya mung kuciwane kok malah dilepi. Ha iya, akhire kudune garing terus nyembong meneh ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Tur ya ngene iki lho sing apik, Nduk, manunggali antarane seniman karo warga masyarakat. Iya, sawangen panggunge gamelan kuwi lak rata nganti tekan dalan. Iya, dadi ora nutupi, sing mirsani ora ndangak. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Iya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah ana lore gamelan, lore panggung iki rata-rata istimewa ya kuwi sing lenggah para emak-emak utawa ibu-ibu. Wis dikuasai emak-emak. Wis ket bar magrib mau wis ditengeri kok no. Nganti enek wong lanang lungguh ning kono didoni kok no. Ha iya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah, sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang saya becik, sing adate mbiyen wayang mung dipirsani karo piyai kakung tur sepuh. Ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok, klebu para anak-anak kula generasi muda, wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang. Rame lan orane wayang iki gumantung emak-emak. Aku ki paling seneng mayang lamun to emak-emak lingguh cedhek karo panggung. Sebabe guyune lak banter to, Nduk. Lek guyu banter ki ngimbuhi semangate seniman. Oh ngono. Ngono kuwi. Matur nuwun emak-emak mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat murah rejeki. Lan ugi putra-putranipun dados lare ingkang soleh solekah. Amin ya rabbal alamin. Aja akeh lek ndongakne wong kuwi rung nanggap. Ya. Kok nanggap ora ngono kuwi. Nah, ngene Nduk. Bapak Swita karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan. Ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan. Angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu, angka 3 ya kuwi Mas Kliwon, angka 4 ya kuwi Sugeng Suprayogi sing akrabe diundang ya Yoyok. Wah, iki dadi dampu Yoyok ketemu Yoyok. Sing bayari Yoyok, sing ditanggap ya Yoyok. Iya, apik judu. Amin ya rabbal alamin. Lah, nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwita ki ya sore mau ki rada ngeluh ngeten lho Pak Dalang. Dados nggen kula mriki dusun Ngimput mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun iki piyai mriki belas mboten nate nanggap wayang. Oh, niki kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular. Alhamdulillah mau bar magrib dipandegani karo Mas Carik Purwosari, diderekake karo para BPD lan pinisepuh perangkat desa, ngejob awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Wah, iya. Wayangan tenan Purwosari, wayangan diwiwiti saka Pak Suwita. Iya, Nih Pak Wito mau meling Pak Dalang mangke lek dadi tenan pitunge karo Pak Lurah wayangan tenggen lapangan nuwun sewu gandeng lantarane kula mangke ra ketang sewu kula ngemang paringi. Kuwi lek kata-katamu dhewe ora. Heeh aku mung guyon kok nok, mung guyon. Ya, Lah intisarine nyuntuwa kaya Pak Wito karo Bu Mariati aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh nok. Oh ngono. Ora mung dadi bojo ning dadi jodoh. Yen bojo ki yen ditambahi an, akhire ki elek. Iya, bojoan. Ngono kuwi. Yen jodoh walah temenanan becik. Ngerti apa bedane bojo karo jodoh? Ngertos, Mak, ngertos jenengan nate paring dawuh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kalih jodoh menika menggaing petang benten. Menawi bojo menika namung kababar wonten ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo marem kene butuh sing kana butuh sing lanang karep sing wedok ngoyak niku wis dadi bojo. Terus mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar peningal wadak
lan sinurung hardane hawa nafsu menika adaanipun boten lestari. Tegesipun bubar tengah dalan merga talining katresnan namung kaiket kumbak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owah gingsir. Kuwi bojo nggih. Yen judu menika dunungipun mapan wonten ing batos ingkang tulus, ati ingkang resik tinuntun dening roh suci. Mila saking menika rehne menungsa mboten wonten ingkang sampurna. Pramila bab judu kalian bojo menika Gusti ingkang nyipta jagat ingkang wenang nemtokaken. Bebasan dipun aling-alingi gunung pitu, segara pitu yen tetela sampun kinudrat dados judu tinuku sarana laku mboten badhe kirang margi, Ma. Oh iya bener. Dadi ora mung dadi bojo ning judu kaya Pak Suwita kuwi ya no. Nggih, ingkang sae kados mekaten. Mula didongake, dipujekke mugi-mugi keluarga ageng Bapak Suwita, Ibu Maryati, putra wayahipun sedaya wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman tansah manggihayu lan rahayu durga mendhak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan sehat lahir batin pinaringan panjang yuswa rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Winong gitu.
Banjur minangka tandha bektimu marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa. Sing klasik luwih dhisik larase pelok patete barang. Ngono. Tembange engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh ngono. Kaya mengkono kuwi. Sadurunge nembang, ayo Bu Kesi matur nuwuna karo Pak Suwita, Ibu Maryati dongakno supaya panjenengane widodha sempulur. Ya. Monggo, Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwita kalian Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso numusi ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake esuk ya iso nganti 50 tahun kaya Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah. Lah piye ya ora ngerti lho sok lakone piye. Ya nyuwune pancen ngono ning ora wani janji iki streaming kok. Lek nganti didatane wah Bu Kesi mbiyen karo Pak Cahyo kaya ngono romantis. Bak esuk akhire piye kan dhewe ora ngerti. Ya to Bu Kesi? Mbuh. Nggih amin Bu Kesi, amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun apa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Ya komplit sak bawane pisan, ngono kuwi. Bawanipun monggo saged dandang gula banjit saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi. Kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Iya, Pak. Loh, pancene kedah ngaten Pak Dalang. Iya ta. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten iso-iso mengke iso napa nggih? Wong lanang ra ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. So menguasai. Mula tembangi sarung jagung. Ngapa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba njero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kae ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Oh ta ngono kuwi. Cap 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk njero ora enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Cap gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telalene, ya ta? Wis, cek ombak. Inggih pemanasan Pak Gareng lho, ayo. Ayo ngono kuwi. Asmarandana, Bu? Nggih. Nggih, monggo, nggih. Rupa
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya delikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. Iso wae bojo kuwi. Nah, iya ta, Bu. Luput pisan. Ana pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai ibu nyai pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insya Allah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo ngeterne Brahma ya. Nang kono ning Pondok Wali Songo. Iya. Monggo Bu. Yen angel matur sembah nuwun, monggo lajeng sarung jagungipun.
matur sembah nuwun wilujeng sekolah wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan. Ya. Nanjake pelawake ya, Mak. Tebih saking Wonogiri. Mas Gareng Tralala. Wah ya, saiki pindah Wonogiri. Wis suwe, Nduk. Biyen neng Palur, terus pindah neh neng Sukoharjo, terus Wonogiri. Pokoke anggere dioyak kredit pindah kono. Wah, ora nyepelekke piyai laris kok. Serampatke men jumeneng Mas Gareng Tralala. Wah ya, Monggo, Cak. Yo. Mas Gareng jumeneng. Oke, serampat. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyo, kula sehat walafiat, jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun? Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Jenengan Jenengan kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe kok ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Ki kula wong edan. Lho, mboten madake Pak Ed. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasanya sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki ya dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng Tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake sampean madake Dalang karo wong edan? Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten? Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Enggak, Nes beda ya. niku. Iki edane wong golek duit beda Pak.
Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu Dawuh. delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal Oh, terminal nika mau nggih nggih. nggih delalah pedhok karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi Buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki niki. Mau lho. Sik wong edane apa pripun, Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Nggih. Indomaret. Enten Indomaret apa to, Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng input ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane apa? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Heeh. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten iki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten Heeh. mawon, Pak. Gareng Edan edan, tenggene- dalange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madake Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duit tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas Nggih, monggo. luar biasa Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Las kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Suman. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gedhe niku. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan toh, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belah. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kula bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng. Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misalnya butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ki. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyo niku istiqomah Pak mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti
ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene mula raneh ramokal panjenengane le Swita sugih katresnan ya tresna marang garwa putra lan kulawarga. betul nggih Nggih Wi. niku su. wi halo wi Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. oh iya jenenge Winarno Nggih. Nggih. bareng Winarno Lagi ta, Pak? Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. iya nggih wi Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti no, bebrayan nganti 50 tahun ditresnani karo piyai akeh ing Laladan Purwosari sing ngesterani rawuh semene akeh kuwi Suwita. nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah, aku wis batin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Ah. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwita S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mangke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah, To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo kan akhir lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Iki lho bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok, Pak. urung to? Oh, Oh iya. Tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik. Wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwita karo Ibu Mariyati. Mariyati Ma. Mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Ah, pokoke kudu iso. Ya, terus. Ayo. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir Pi. Sik to, Pak. Wong karo siji Nek. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan Ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fene Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Oh, Nek mboten. kedah saingan sehat. Mboten. Mergo gareng sakniki lak kathah. Kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, nggih terus Mojiroji enten. Enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Nggih. Adu keterampilan. Nggih. Nggih kabeh niku nut dewek kadewasanipun Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng.
Nggih, duwe. Lek nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Niki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kaya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Berarti tidak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho, wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyat wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek wong wedok tuh harga diri ya Pak Yayok nggih. Leres. Nang ki ora mung kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak to ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi, terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho ini carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa. Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tanding lali. Nembe ngrembug meteng wae Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek artekno ngene iki Mas, ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau.
Wiwitane anderek sang pekik. Angel ra. Awalnya ikut Sang pekik. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyayi sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange winong ya, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh Loh. iya. Iya wis, Mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya. Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger rapal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apa? Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet nah sampean. Eh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya Bir. Bendera terus kayung yon. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, betul. kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan SKRI ngeten Weh, iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah iya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Nggih. Lah Dek Bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul Pak E? Betul 100. Tak eling-eling. Heeh. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metune. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu meneh. Swara kurang permana
begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung romarang bendara Merayu kepada tuannya. berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke nek sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing ngerayu. Oh. Nggih to, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bu Kesi mbiyen nggih. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Yasulestia pijer ngencangake alis. Ayo, apa artine? Dia Jengi sing Sulistyo. isine. Ayo. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono, ngono. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngoten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman.
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya nduk, Bir. Urip ana kutak gede gawe Yo. Oh. sembah nuwun genduk Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten duga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto.
Lah kok ri palungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Oh, lanceh. Nggih, nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyayi merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih teng lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi. Ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Monggo. Yuk, diaturake. Dados. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Galang. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku kayak keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nek yo rabi ki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yoswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun? Sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, kayak dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan.
Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing diapusi ngono lho. Monggo Pak, monggo Pak. Pak. Niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi. Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki Mas tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya garing malih kaya kotak amal niku. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Heeh ta. Nggih. Alah Pak, Ora usah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Sedulur Dadi kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku? Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. Ngawi. Oh nggih. Dadi Kula kula niki Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan teng Madiun ngoten lho Pak Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Lho kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Pak. Ngono ki lho Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ora didaku dulur. Ah nggih ngoten. Biasane angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu, Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nek kepareng gandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Pak. Pak nek mau rombongan Pak Yoyo niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin. Monggo. Kono sedo sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok saiki. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten nggih, Mas. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo yo duwe. Kok aku nyepakne iki loro ku yo nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, jumeneng ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mugi narya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kalih larasipun. Remenane langsung niki. Nonon? Remenane langsung. Sik ampun kemrungsung Pak ngangge pemanasan. Puas Nek titik suwantene sae Pak nih sampeyan. Sae. Tur apal Lintang Asmara suwantene kong wah. Iya. Biasane karaokene ten pundi Pak? Mare konangan Kang Gareng. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten Pak. Yuk.
Mangga, yuk. Wong ayu tresnamu